Pangapunten lho Mas, lah jenengan iki kok ya pirang-pirang dina ora SMS ya ngopo. Biar kenal saja kenal kok adik kelas. Lho iki zaman SD. Biyen arep seneng karo aku. Mas Sugeng iki. Aku dah apa Mas Sugeng garwane wayune milih santen kaya ngono kok abrakan kisut kaya ngono. Mergone aku ki moh ki ya mergo ngono ki wong jenenge calone dhisik urung dadi bojone. Calone kaya ngono aku kaya ngene kok ya ingin aku ngono. Ning ya ora apa-apa lah Mas, aku sorry dhisik aku moh kae. Dadi ndemben kanca. Lah kok moh ki apa ngopo? Beda keyakinan ora. Oh maksudnya Mas Sugeng Islam kowe Kristen? Udu. Lah beda keyakinan? Aku yakin gelem Mas Sugeng sing blas ora yakin. Nek mulai iki jenenge luput kaya ngono. Lho ya entuk ya mening kaya ngono upama dadi bojoku ngono tenan anak-anak mesti kaya luwak anyang-anyangan. Iya. Dadi ndek ben iki adik kelas. Terus Mas Sugeng lulus nang SMP, nang SMA. Lah